Mulak jenenge adil to kuwi. Jenenge apik to kuwi. Nggih. Nanging kedangun selak telas kawula kula sami pecah ketaman pegebluk perkara mati kuwi urusanmu. Sing baku aku ngerti omahmu dhisik. Waduh repot iki. Nang ngatus lak ajeng kula kedakan dhewe. Seranane ming kono kuwi. Kowe entuk gelem apa ora? Ayo tak jak ning negaramu sik. Nek sak ngerti negaramu engko sekarang Jayakusuma tak paringke kowe. Dadi nek umpama ora balekke aku nusul ning negaramu, engko aku njupuk kembang kuwi. Ngono kuwi. Dangu menika suwe luweh iku dudu perkaraku. Nek sing wigati aku percaya karo kowe, kowe tak paring nyamping kembang. Nek kowe ora gelem bali sik karo aku ning negaramu, Kaunono Windono ora bakal tak paring ngambil karo kowe. Lho, nek ngaten menawi kula mboten dipun paring ngambil ateges kula wangsul wonten negari kula mboten beto sekaro Jayakusuma. Kula badhe dipun cacat dening para kawula. Ngopo kok malang krek ngopo? Kok malang krek ngopo? Nyun mboten namung gatel bokong kula. Tak kula wani karo Baladewa mboten. Namung samangke saenipun dipun paringaken sak menika. Nek saiki ku njaluk ora tak paringake. Menawi panjenengan mboten maringake paripaksa kula ngruda paripaksa. Piye? Paripaksa kula ngruda paripaksa. Kowe arep ngruda paripaksa karo Baladewa ya. Kowe arep mungsu karo Baladewa. Wis tak ngerti kok ndake Baladewa lho. Iya. Sekedhik-sekedhik sampun ngertos. Aku Narendra ing ora ana sing mani karo Mandra Prabu Baladewa. Negaraku ora tau ketekan mungsuh. Aku ratu sing galak dhewe sak donya. Sapa sing mari karo Baladewa? Siji mesti lara gedhe mesti tekane pati. Arep pengen modar. Ora plentas-plentus ayo wangsulan. Karmene modar. Nek arep modar, ayo meksa Baladewa supaya maringake kembang Jayakusuma. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Kakang Pati Udawa. Ayo ndadekake kaget sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama. Kakang Pati Udawa. Lho niki diweji sesembahan kula. Pangayom kelan kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Wanter sabda pangandika Paduka Gusti kula ingkang sinuhing Ndarawati. Miji dhateng wiswanipun inggih Patih Udawa. Mugi andadosna ing kawungan. Nalika ingkang abdi tasih wonten ing alun-alun pangraos kula kumitir acaruk maras Pindaran Salumba pinanjer katampa ing samirana. Nanging wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan diweji awanter sabda pangandika Paduka ingkang abdi kepatihan cemadung dawuh. Kakang Patih Udawa ya. Kadiparan anggonira Kakang Patih Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara Ndarawati. Kakang Patih Udawa menawi Paduka ndang bakta rakiting praja sadaya mboten badhe anguji wani. Para kawula sami sayek saka Katyakar Luhring Nusa bangsa tuwi negari ing Ndarawati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhatanganipun sami gegeladen lakri daning aprang sawanci-wanci praja Paduka katemping paramuka mboten badhe anggepok kunca Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ngabdi kepatihan rembuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sembahan kula. Kakang Patih Udawa ndadekake bombong tias ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan diprayogakna anggonira ngadhep ngarsaning ingsun. Kakang Patih Udawa sampun boten kirang prayogi diweji namung deran sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabektinipun ngabdi kunjuk sandhapada Paduka Gusti kula ingkang sinuhing Ndarawati. Kakang Patih Udawa ingsun nampa tiba sepadha-padha. Kakang Patih Udawa apa dene sira Dimas Haryostyaki prayogakna nggone ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi kadangipun Kakang Dimas Haryostyaki. Kawula nuwun Koko Prabu sampun boten kirang praganggen kula ngabdihatur ngarsa Paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung parangka ingkang rayi garba ruci ngaturaken sembah sumengkeping pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngarsa Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula. Iya Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula bedhingga jimat paribih dayanana ing kasantosan Koko Prabu sembahan kula.
prayogakna ngendira ngadhep ngarsanipun Kakang Nyai kadangipun Kakang Haryostyaki. Sampun boten kirang blagangken kula ngapiyantur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami. Kunjuk sandhap pada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Jagat wasesane Bathara wayah loro jagat Pathik Indra Jaladewaku. Ya, Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring Sambikara sawaningipun Kakang ing Mandura ana ing Raja Indrawati dina samengko iki. Asung pambagining Yayi Prabu Wisdak tampa akarya bombong penggalipun Kakang ora liwat. Putri astutinipun Kakang wae Tampanana Kresna. Kula pun dinggo jimat paribih dayana ing kasantosan. Mboten langkung kasekecakno anggen jenengan dika lenggah. Koko Prabu Mandura, ya Yai Prabu. Kaya ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Raja Indrawati. Dina samengko iki kadangipun Kakang Yai Prabu Indrawati. Koko Prabu. Najan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kadangipun Kakang Dimas Tiyaki ndak tampa. Sira jadi aturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Lho pendinggo jimat paribih. Dayana ing kasantosan. Paring paestu paduka Amwahana kabagyaning gesang kula. Koko Prabu kadangipun Kakang Garbara Sirya. Nun amit pasang kaliman tabit sinuwun. Nadaning abdipun Pati Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diwaji sembahan kula. Kakang Udawa, ih kasinggihan mekaten. Kakang Pati Udawa wonten timbalan sinuwun. Yen piranganing para nalindra nayaka munggahing Punggawa, munggahing merangi Prabu Ndrawati atur bekti kelawan pun panjenengan ingsun ndak tampa kanthi lega-legawaning ati. Nanging yen to Kakang Pati Udawa ngaturke bekti kelawan panjenengan ingsun sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa Kakang Pati Udawa. Waduh sinuwun. Nyawa-nyawa jimat kula, pepunden kula ing Mandura. Lajeng dosa kalpatan kula menapa dening paduka mboten nampi dhateng sembahipun ing abdipun Udawa. Menapa kula nandhang kalpatan, menawi kula nandhang lepat dosa menawi badhe kula sandhang, nanging menawi kula saestu kalpatan tumraping negari Mandura kapatrapana pidana mawi tata cara Ndrawati menapa dene Mandura kula mboten badhe selak. Kakang Patih Udawa wonten timbalan. Aja kadoati kajron penampa. Ya dene sira Kakang Patih Udawa ora luput tumraping Baladewa, nanging Baladewa ngrumangsani yen to nalika aku urip ana ing Widala Kandhang ginala kentah dening Kakang Patih Udawa. Luwe-luwe Baladewa dadi ratu ing negara Mandura kuwi gedhe. Lelabaning Kakang Patih Udawa tumrap Baladewa. Turut yen ditonton babakan umur luwih tuwa Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Mura ora ana jamak lumrahing atase werda ngaturke sembah kelawan taruna. Dosa penging bakal ndak sandhang yen to aku ani nampa sembahing Kakang Patih Udawa. Nanging malah kosok balen. Sembahe Baladewa wae Tampanana Kakang Patih Udawa. Mriko saestu sinuwun. Iya, lahir batin. Waduh lajala. Waduh, gogrok sekrupku. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Patih Udawa. Mboten langkung kasekecakno anggen jenengan dika lenggah. Kaya ora kurang prayoga praptaning Baladewa ning Dadya Praja Indrawati. Kakang Patih Udawa. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi, sewu-sewu karapatanipun ingkang rayi kadah wadana. Dene rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mboten kula papak mawi kreta kencana saha ingkang rayi mboten amiji ampeyan paduka Kanjeng Koko Prabu. Tandha sih tresna tuwin bektinipun ngadhang taruna tumraping Kadang Werda Koko Prabu Mandura. Yai, kula wonten timbalan. Ora usah perlu repot-repot. Siadi mapak kelawan pun Kakang nganggo kreta kencana apa dene tata upacara ning kaprajan. Siadi amiji ampeyaning pun Kakang kinarya tandha bektinipun Kandhang taruna tumraping Kadang Werda. Bab kaya ngono mau ora perlu sabab saka pitunganing pun Kakang pendak-pendak pun Kakang sowan ning Praja Indrawati tan ora beda pun Kakang kuwi kondur marang Praja Mandura.
Semono uga mangsa kala ingkang wis katetepake besok yen to ana kula wangsa munggah Nyai Prabu Ndarawati nganti sangganing para kadang Ndoraka bakal tedhak ana ing Rajing Mandura icalon sarta icalon jigo kelawan Bekewu Durgama Sangga Runggi Mandura kareng kono kaya dene Ndarawati matur sembah nuwun tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten ndadosaken bombong raos ing manah Yai kadangku Ndarawati hiyo ingkang salajengipun kepareng kula badhe nyuwun dawuh wonten wigatos menapa Koko Prabu dene Paduka rawuh ingkang boten paring kecuali ingkang saderengipun menawi kepareng kawedharing angkat tahtu wonten kababarna nanging mawadi tumraping para kadang sentana monggo Koko Prabu kula kanthi manjing salebeting kedaton kula dherekaken pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ndarawati Koko Prabu Mandura Yai Kresna wonten timbalan ingkang sepisan papanipun Kakang Rajing Ndarawati sayekti nuruti lawan onenging galih ingkang tan bangkit pinambeng lakar wis watara lama pun Kakang ora ketemu lawan sira Yayi penggalipun Kakang ketukulan rasa kangen lawan kula warga Ndarawati matur sembah nuwun tanpa pepindhan Siadra ya manggya yuwana lan para putra sentana garwa uga tansah manggih yuwana kadang Yai Prabu Ndarawati berkah paestu matur Kanjeng Koko Prabu sedaya tansah pinaringan ing kawidadan tuwin kawilujengan Koko Prabu syukur mangayu bagya sekti jumuruk dene ingkang dungkap angka loro sadurungipun Kakang ngandhake apa to wigatine denepun Kakang Prapta ning Rajing Ndarawati iki nanging ingkang wigati gawok penggalipun Kakang ngungun dene nalika pun Kakang Prapta ning tapel wates negara Ndarawati. Oh aduh Kresna ora nyono babar pisan jebul Yai Prabu nggone minangka dadi songsong pengayamaning para kawula negara Ndarawati iki pancen disengkuyung dening para kawula ketitik udakara miturut petungane Yayi wis ana pirang warsa pun Kakang ora sawaning Ndarawati nembe setunggal warsa kok raun ewa dene kaundhaning Rajing Ndarawati kaya wis tumpuk matikel-tikel nalika pun Kakang prapta setahun kepungkur kahanan Ndarawati ora kaya ngene nanging saiki kahanan Ndarawati lah kok beda kelawan setahun ingkang wis kepungkur saya becik saya apik kabeh dalan katon resik pinggire tinata wujuding tetanduran ingkang edi lan peni mongko mawa kembang-kembang iki nembung wekasan disawang katon asri lan kepenak kasinggihan Koko Prabu ingkang tak kandhakake kuwi nalika pun Kakang ngancik ana ing Kutagara sadurungipun Kakang ngancik ana ing Kutagara pun Kakang manjing ning Karang Pradesan katon para kawula nggone sayu rukun tetunggalan manunggal cipta rasa lan karsane ketitik esuk maupun Kakang nyawang para among tani padha mangkat ana ing sawah lan tegale padha sesendonan sesindenan urut runtut kang sarwa patut mongko padha mikul garu lan lukune Kresna negara ingkang tentrem negara ingkang ayem kuwi katondo yen to kawulane urip mat sinamatan daya dinayan ora kekurangan swiji apa sendhon sindening para kawula ingkang nandhakake penggalih para kawula mau katon tentrem lan ayem kuwi dadi bukti lamun negara Ndarawati dina samengko nedeng ngancik kuncara tegese negara Ndarawati nedeng ngancik jaman keemasan inggih Koko Prabu merga emas kuwi pewujudan utawa tembung sarwa becik inggih mekaten Koko Prabu kabeh mau ora luput saka panggonan Kyai Prabu Kresna wah Kresna kanthi cara mengkono maupun Kakang kok meri babar kawis menapa lho meri panggonan wonten ing praja ing atasipun Kakang kuwi luwih wedha tinimbaning Siadi nanging nggone mranata marang para kawula dasih wegih pinter Kresna tinimbangane Baladewa mula pun Kakang tuturana pun Kakang njaluk warahi Nyai Kresna aja nganti Mandura kalah kadohan lawan Ndarawati saorane kudu iri-iri bandinga pilya Mandura apik Ndarawati ya becik Ndarawati katon kuncara pun Kakang ya kepengin negaraku luwih kuncara tinimbang wis tak lakoni saiki Koko Prabu kasinggihan mekaten namung langkung prayogi menawi sak mangke wonten wekdal ingkang mirunggan pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ndarawati tumunten
sakmangke kula badhe ngaturaken menapa to ingkang dados gegaranipun dening Negari Indrawati kados mekaten kawontenanipun. Ya, kuwi dhewe prayoga ora becik lamun dirembuk ana jroning pasewakan. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Lajeng ing salajengipun kepareng kula badhe cumadung dawuh. Menggah menawa utawi gatosipun dening Paduka parang rawuh wonten Negari Indrawati. Wonten timbalan. Penggalipun Kakang iki tak gereti rada maju ya, Kyai. Nggih. Kula semanggaken supaya aja nganti dura tunggakanipun Kakang nampa marang pangandikaning Kyai Prabu Indrawati. Koko Prabu Purbawasana nasta Paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Banjrah ingkang Torung hasiling samirana mrih sekar gadung ngas gandanya mawe raras renaning driya Koko Prabu ingkang sekeca anggen Paduka lenggah wonten ing Praja Indrawati tumunten kula cemadhong dawuh menapa wigatosipun dening Paduka parang rawuh wonten Praja Indrawaka. Heh, Kresna ingkang sekawipun Kakang wis matur kejaba nambani marang ana ing penggalipun Kakang lawan Suraya Prabu Indrawati ing angka 2. Praptanipun Kakang ana ing negara Indrawati iki bakal nyatakake marang pekabaran pawarta ingkang sumebar saindenging jagat. Nganti prapta talinganipun Kakang tumulipun Kakang budal saka negara Mandura ingkang wigati bakal nyatakake pekabaran wis tak tampa. Pekabaran menapa Koko Prabu Kresna? Apa pancen kepara nyata yen to kadang-kadangku para Pandhawa dina samengko ninggal negara ing Amarta mapan wonten ing Saptawarga ingkang wigati bakal mbangun candhi ya kuwi papan pesareane leluhuring para Pandhawa. Kresna, kabar mau apa pancen kepara nyata? Apa pancen wong kandhek ana ing pekabaran? Upama tenan, apa ana krenteking penggaling Kyai Prabu bakal sumusul marang kadang-kadang para Pandhawa? Lan apa ana krenteking penggaling Kyai Prabu bakal sak biyantu lawan bot repoting para Pandhawa? Yen to pancen kaya mengkono pun Kakang ora bakal keri. Yen to pancen kaya mengkono pun Kakang ora bakal bisa lumpuh ngentasi perkara. Pun Kakang derek tindake Kyai Kresna budal sumusul marang para kadang-kadang Pandhawa ingkang wiganti biyantu barang sebut repoting kadang-kadang para Pandhawa Kresna. Koko Prabu apan kasinggihan mekaten udakawis sampun wonten 3 candra kelengganing nggo dinten sakmangke menika kadang-kadang kula para Pandhawa nilar negari Ngamarta mapan wonten ing kira tawu papan pernahipun pesareanipun para luhur Pandhawa. Koko Prabu malah estunipun anggenipun ingkang ngerayi ngawontenaken pasewakan menika mboten saged kejawi namung anggen kula badhe tata-tata krana sampun nampi timbalanipun kadang kula Kyai Prabu Darmaji supados ingkang raka sumusul dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Ya yen to pancen kaya mangkono pun Kakang nyuwun lilaning siadi
nyuwunin parilaing sira kadangku Yai Prabu Ndrawati pun Kakang tak nderek sumusul marang para Pandhawa sebab tumrapun Kakang nadyan Baladewa kuwi arang-arang sowan marang Praja Ngamarta lan Baladewa kuwi duwe kewajiban minangka dadi pangayomaning para kadang-kadang Sata Kurawa nanging Yai rak yo ngerti to legetaning penggalipun Kakang Siadi ngerti marang legetaning penggalipun Kakang yen to sak temene atiku luwih doyong marang para Pandhawa tinimbane kadang-kadangku Kurawa. Koko Prabu, kula sampun mangertos dhateng penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu. Lah, kanthi cara mengkono pun Kakang nderek marang tindahing sira Yayi. Ning sadurungipun Kakang budal, wigatine apa? Lah kok dadi para Pandhawa padha kepengin bangun candhi ana ing Saptawarga, papan petilasan sarta pesareaning para punden Pandhawa utawa leluhuring Pandhawa biyen. Koko Prabu, ujaring para sepuh sami nyebataken tiyang sepuh menika kula nuwun sewu badhe manjing kasuwargan menawi peputra sarta sampun kagungan wayah atmajanipun menika tansah mangertos dhateng tiyang sepuh ngertos dhateng tingkah laku ingkang sae tata krami unggah-ungguh tata susila langkung-langkung para Pandhawa boten ngicalaken anggenipun sami ngraosi gomelaripun para Pandhawa menika krana pinutrakaken dening para pepunden. Mila sampun satrepipun marang para Pandhawa menika anyandi Saptawarga menika kinarya sarana nyuwargakaken dhateng para leluhuripun para Pandhawa. Koko Prabu gandeng leluhuripun para Pandhawa menika sampun boten wonten srana ingkang prayogi nggih namung nyandi papan pesarenipun leluhur Pandhawa saha nguncupaken asta nyuwun dhateng parimarmaning Gusti mugi paring pangapunten dhateng ingkang sampun sumari wonten ing Saptawarga. Koko Prabu kowe ladar jagat dua bathir jagat pangestu karo pun Kakang kuwi gumun karo para Pandhawa. Inggih, gumunipun bab perkawis menapa? Jawa to pitungan. Pandhawa ki rak wis kokehan gawean to. Pandhawa ki wis kokehan gawean siji. Pandhawa kuwi dadi songsong payunganing para kawula sak negara Ngamarta. Angka loro, sapa sing bakal nyelaki yen to Pandhawa kuwi sejatine utusaning adil ingkang bakal gawe tentrem jagat sawigung. Pandhawa ki utusaning dewa ingkang bakal mangrurah satru murka wong kang watak angkara budi candala ingkang bebasane dina iki tukule ana ing jagat persasat kanthi kaya tukuling suket. Inggih wonten ingkang duwe kewajiban ngisas angkara murka ya para Pandhawa ewadene. Lah kaya Prabu Darma Kusuma Kudara Janaka kembar isih bermikir di marang pepundhene ana ing Saptawarga. Wah iki lho Kresna iki Pandhawa iki wajib ditulat. Mongko sira Siadi lamun kakangku ya duwe leluhur sing semari ning Astana Gadamadana. Ning Siadi lamun kakang kuwi ora nate niliki marang papan pesaraning para leluhur. Malah jarine Praguta talang pesareane Kanjara Basudewa wis ambrol mergo kena udan. Mongko anak-anak ratu kok ora dibenake iki piye? Koko prastunipun kula malah mboten mangertos. Menawi Koko Prabu paring dawuh ingkang mekaten tumunten kula badhe dandan-dandan wonten pesaren Astana Gadamadana. Lah kuwi wajib dijadwalke, Yai. Aja nganti sapenakmu dhewe. Inggih. Perlu tok rantam. Perlu tok tulis. Yen perlu ditulis. Dina iki nek wis Pandhawa rampung padha nyandi Saptawarga, tumuli Siadi lampun Kakang duwe gawe nyandi Astana Gadamadana. Lho, ngono kuwi apik. Mengko rak Pandhawa bakal sak biyantu. Mengko Siadi ingkang bakal dandani marang papan saraning para leluhur Astana Gadamadana. Tegese nadyan para Pandhawa kuwi wis dandan-dandan marang candi Saptawarga. Pun Kakang lan Siadi ora keri uga melu sarta nulat marang apa yang dilakoni dening para Pandhawa. Koko Prabu kasih nggih mekaten. Ingkang salajengipun kepareng kula cumadung dawuh dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Lah Kanjeng Kyai Kresna dina samengko sarta tata-tata. Tata-tata samapta ing gati sawijining diri. Pun Kakang mung kari ngenteni pangendikaning Siadi. Apa mbok keparengipun Kakang nderek marang Saptawarga? Koko Prabu menika langkung prayogi. Koko Prabu kaliyan Setyaki kula kanthi. Lah kuwi luwih apik, luwih becik. Matur sembah nuwun Koko Prabu dene kula sampun kalilanan nderek. Kakang Pati Udawa ora ndak keparengake nderek nanging tunggu praja. Ih, ngestakaken dawuh sinuwun.
Nyatanipun menika sampun dados kewajibanipun abdipun Patih Udawa. Nadyan kados menapa kula mboten badhe selak namung sembah kula katur punden kula para Pandhawa. Iya, mengko bakal ndaturake Kakang Patih Udawa. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya kala-kala ki aja kok ming Setyakita to Kresna. Kala-kala ki Udawa dijak mesake Kakang Patih Udawa ki pendak-pendak ming kon tunggu praja. Mbok ya ora ketang sepisan pindho dijak men seneng atine, men weruh kahanan. Ngono. Men weruh kutha sing apik sing becik-becik. Mangke wekdalipun wonten piyambak Kala Prabu ingkang langkung wigatos. Kula paduka Kanjeng Kala Prabu rumiyin ingkang bidhal wonten ing ngukira tawu wonten ing Saptawarga. Niti priksa kadang paduka para Pandhawa anggenipun mbangun candhi Saptawarga Kala Prabu ya wiwih prayoga Kresna. Sigra-sigra yen pramana kanca sigra nglakin nawang sesangka Narendra Makmarwa sing sang katriga mulung mangrempak ing wadya Purda kula rek agiri-giri nanggana magawe gelari rawang-wang dereng ngantos bidal tuwin mandhap saking dampar daya-daya prapta wonten ing Saptawarga dados sakoling mangke kasaru geger njaba kaya ngarsotamipun kose babu namu apa to kang dadi darunane ora macan orang Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung wonten satunggiling Nalendra gagah pideksa godhek wok simbar jaja ingkang wantun mancap wonten iki minggah datulaya sowan ngabiyang saning sanuta Indrawati dadi kumangluwijining pangandika ingkang sanggane para kawula sampun gantosi bawi kanca pihak-pihak ana daya minggir dalan Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng bawita denceng-dencengan Koko Prabu dereng ngantos ingkang rayi lan maduka Kanjeng Koko Prabu nilar projeng Ndrawati menika wonten satunggiling Nalendra sowan ngabiyantara mangka tanpa tinimbalan nitik busananipun menika Nalendra nanging kula nuwun sewu udawedananipun teka kados mekaten rikmanipun ngore modal madul tumumpang pamidangan kiwa tengen monggo nuwun sewu gumbalanipun kados mekaten Koko Prabu wah jan ning arep dikaya ngopo iki Ratu Kresna iki Nalendra timbalana apa wigatine yen pancen wigatine iki kok becik si adikku tulungguhi bawa laksana nanging mung bakal mbupudhek banyu bening kanan negara Indrawati aja melu-melu larake njaba Nalendra iki Koko Prabu lenggah merayu ki ya
malah kula waspadaken menawi dipun jejeraken kalian paduka kok radi mirip kok Prabu. Namung nuwun sewu bringosipun Koko Prabu ingkang kawon kandel ora macem-macem lho. Ya sesembrono kuwi. Ya apik-apik aku kok dijajaki ratu kok kok padake mirip ki kan piye? Setyaki mboten dawuh. Apa rumasamu aku karo ratu iki padha ngono piye? Kok Yai Prabu Kresna ngandhake kaya mengkono? Menawi saking mingking jebles. Lah sajae kok wis ngethek serangga nebu sauyon pidak jempol. Padha arep ngino karo Baladewa. Apa padha Udawa? Wah nggih mboten. Menawi cara kula nggih tetep gagasin nuwun Mandura. Lah Kresna iki lho Udawa iki lho. Iso ngandhake iki gagahku kok iki senengane ratu kok. Madham-madhake apa anggep aku ki elek-eleke menungsa lho iki. Koko Prabu lenggah. Ya, kula tak ndangun Narendra menika ya sarmu. Kisana sampun kinten kula tumambu. Yakti sawek sepisan menika kula wanu panjenengan menika Narendra saking pundi sinten jejulukipun? Kisana Westmaster Arca Manik sejati ning alam jagat kang tinuding. Sinuwun menawi paduka dangu kalian jasad kula menika Narendra saking. Lho kok saya gedhe. Kula menika wingking saking negari Terbelo Suket. Terbelo Suket. Iya. Esuti mestani dateng kula menika Prabu Sosro Darwin. Sosro Darwin. Iya. Kula menika Prabu Sosro Darwin. Nami sepuh kula Sosro, nami alit kula Darwin. Dipun dadosaken setunggal Prabu Sosro Darwin. Ugi Prabu Lokodento. Prabu Lokodento iki kasinggihan mboten. Ugi wonten ing mestani kula menika Narendra jejuluk Prabu krana Narendra menika nggadahi dasa nama, dasa 10 nama wis mestani. Mila menawi kula menika mboten memper nek nami kula kathah. Lokodento nggih Denta Wisata. Denta Wisata iki kula menika tau tate dados utusan wisata wonten ing pundi-pundi papan. Mekaten sinuwun. Sadereng kula dados Narendra kula menika utusan wisata wonten pundi papan. Mila nami kula Prabu Denta Wisata. Inggih. Ugi Prabu Wisata Muka. Nggih. Ugi Prabu Wisata Muka. Ugi Prabu Mukaraharja. Ora iku mung disambung-sambung kaya nek Udawa wonten dawuh. Kae lho tetembangan Nagasari ayo rina wengi ngono kae. Rumasaku mung tiru kuwi jenenge. Mboten kula saestu menika paring tiyang sepuh kula. Inggih Kisanak Prabu kula nyebatipun monggo Sosro nggih saged, Darwin nggih saged. Oh ngaten. Kula nyebatipun Prabu Lokodento kemawon. Sae dados. Nggih, Prabu Lokodento kasinggihan mekaten. Wigatosipun menapa? Nuwun sewu. Menapa kula sowan ngersanipun Prabu Sri Bathara Kresna? Mboten wonten kalih. Kula ingkang namipun Prabu Sri Bathara Kresna. Ora carane. Iki guyu kok ming cekak men. Terus mecucu. Panjenengan Prabu Kresna? Inggih, kula mekaten. Nah ngaten mboten klentu anggen kula sowan ngersanipun Prabu Sri Bathara Kresna. Amargi kula menika nggadahi wigatos. Wonten wigatos kula menika mboten bae-bae. Inggih. Wigatosipun menapa? Kacarios. Sawetawis kula badhe cariyos sinuwun. Negari kula Terbelo Suket menika ketaman welaing Jawata. Ketaman Pegebluk. Ketaman Pegebluk kathah para kawula ingkang enjing saged sonten ketiwasan, sonten saged enjing sami kapraloya.
sonten sakit injing pecah injing sakit sonten gesang sonten sakit injing pecah inggih tetanduran boten saged ukul saengga negari kula menika kekirangan sandang buga pekasan gesangipun para kawula sami poyang payingan nungsang puyang numbuk bentus sami luru papan pendelikan krana negari kula ingkang Taman Melak ing Jawata menika kala wau sawijinipun dinten kula lampah tapa kula tapa wonten ing Guwa Cerme tapa Gu iya mriku wonten sela ingkang naminipun Sela Pamiyara Bapak Prabu wis ben nengke wae nek aku jelek tak larake metu engko ya ratu edan kok sowan ning Darawati wonten ing mriku kula tapa lenggah sedeku mari kelu mirengake Bu Guru kula sedakep salutu juga nutupi baban hawa sanga ngeningaken cipta mboten nyawang napa sing perlu kula sawang kula merem kula mboten mambu napa-napa sing mboten ngoten kula nglampahi poso nalika semanten dungkap tapa tigang dinten kula menika entuk sasmitaning dewa ingkang dumeling wonten ing Karna dewa saking pundi duka kula mboten ngerti dewa niku mesti saking Kayangan sampeyan niku pertanyaan ya aneh dewa saka endi napa wonten dewa saka Jainangun mboten wonten dewane mesti saking Kayangan lah sampeyan niku nek takon dewa saking Kayangan bisiki wonten talingan kula loro pangandikane alus anuju prana ngendikanipun dewa kados pundi cobi kula kepengin ngertos ora iki sajake Kresna iki ya seneng iki mbebeda wong rada edan iki ya seneng Om Ilahi menika ngendikanipun dewa inggih Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Om Ilahi Sekar Mayang lah menawi ngagem Sekar Mayang menika sanes dewa sinten Gomblo penyanyi zaman rumiyin panjenengan ate ya Kresna wonten maring adawuh wis aja tok tanduki iki tak larake njaba mangke riyen kok Prabu panjenengan menika ngganggu kamardikanipun tiyang mboten kenging menika Nalendra betah kaliyan kula Om Ilahi Prabu Lukodenta Prabu Darwin juga ranggane Ratapa ingsun dewa saka Surabaya ngaten menika Suralaya bae medalipun Surabaya ngaten nggih ingsun dawuh kelawan jeneng kita negara kita bisa waluya temah jati jati temah mulya yen to negaramu tinunggan tinunggon apa tinunggang tinunggon menawi kedangon ajeng dipun tunggangi Kresna tak larake metu sabar kok Prabu sabar arang-arang lho dayuh ngaten menika ngremenaken lho kowe iki ratu kok malah seneng dolanan wong edan iki kajengipun tinunggon inggih menika ing sinebat Sekar Wijaya Kesuma Sekar kuwi kagungane Sinuwun Prabu Kresna wis ngono wae Darwin ulun kundur Makayangan propok ngoten niku terus enten angin gedhe dewane wis munggah teng Kayangan kula jugar anggone tapa tumuli kondur wonten negari panjenengan mampir warung niku wong tapa niku ngelih sasampunipun tuwuk tumuli kula wangsul lajeng kula tanglet-tanglet abdi saking negari Tarabala Suket negari Ndarawati menika mapan wonten ing Nuswa Jawi tumuli kula nuwun pangapunten lajeng nyabrang Anggegana wonten ing tanah Jawi ngambah Dirgantara nggih ngambah Dirgantara tumbas tiket nggih
Dumugi tanah Jawi tumuli kula madosi wonten pundi negaripun negari Ndarawati. Pun kajengipun sampun dipun gagas. Negari Ndarawati. Sampun paduka panggepan paduka sinuwun Prabu Kresna mila wonten sekolaning Benggali sowan mungsa paduka sinuwun Prabu Kresna. Mugi kepareng ngambil wujuding pustaka jaman napa niku. Syukur kowe. Kleru tiyang menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati ingkang terakhir nelek. Koko Prabu kepareng paduka badhe kula larak sik Setyaki sik mangke wis iki. Iki sajake kresnane ya seneng kok iki. Inggih menika nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma. Sekar Wijaya Kesuma. Sekar se menika tegesipun ora usah diarteke, ora usah diarteke. Oh iki mergi kula menika pinter sangat ngartosaken. Yo ning ora usah diarteke. Nggih, matur sembah nuwun. Menawi wonten palilah badhe kula artosaken. Ora usah diarteke. Iki. Kok Prabu mboten kenging duka. Ngadepi tiyang kados mekaten menika kudu sabar. Nek sabar atine malah seneng. Oh dadi negara panjenengan menika kedadipun tenggani Sekar Wijaya Kesuma. Iya. Sekar Wijaya Kesuma menika sampun boten gadan kula. Lho, panjenengan sampun goro. Panjenengan sampun goro. Sak jagat pramudita rat kuwalik. Sak jagat rat pramudita. Kula menika remen menawi kula walik. Mergi nek ora diwalik semara entuk. Wah, edan tenan. Dayoh kok werna-werna. Sak jagat pramudita rat menika sampun sami pirsa bilih Sekar Wijaya Kesuma menika kagunganipun sinuwun Prabu Ndarawati. Mila menawi panjenengan badhe selak, menawi panjenengan badhe kumbi, panjenengan badhe paring pangandikan nek menika sanes kagungan panjenengan menika sedaya tiyang menika mboten mitados. Sakmenika sampun kula aturaken kadang kula sepuh. Lho. Tegesipun Sekar Wijaya Kesuma sampun mboten kagungan kula, ning ingkang beto kadang kula sepuh. Kadang panjenengan sepuh. Inggih. Wah, repot menika. Kadang panjenengan sepuh menika yuswanipun pinten kok ngagem tembung sepuh menika kok suwe banget. Wis tuyuk-tuyuk ndol nakoni wong tuyuk-tuyuk niku paling boten wis celat, budhek, beser, wah. Ngrekoso menika. Panjenengan sampun ngina, kadang kula sepuh sak menika lenggah wonten pengeran panjenengan. Ingkang swantenipun srana. Inggih. Namanipun sinten? Prabu Baladewa. Wedian. Prabu Baladewa. Inggih, kula nate mireng Prabu Baladewa menika Nalindra galak. Menawi boten dipun rantai. Kok Prabu sabar lho, wis ben ora apa-apa. Wah, anggepe aku ki kirek kok piye? Kok anggepe anggere galak kok dirantai. Panjenengan kula menika menawi galak dipun berangus. Kalian dipun rantai menika rak sono. Ha nggih. Lah iki dipun ngendikaken kadang kula sepuh. Wah, nyuwun pangapunten. Kula menika gampang maklap pikiran wong menika sok ilang. Nggih. Lah nek ngaten kula tak nembung langsung Prabu Mandura, Prabu Baladewa. Lah monggo mulai badhe nembung kalian kadang kula sepuh kula semanggaken. Kok Prabu? Nggih. Sekar Wijaya Kesuma lak wonten asta panjenengan to? Lah karepe menika wonten ingkang nyuwun ngampil. Kembang apa to? Koko Prabu. Rak kula wingi sampun kula caosaken panjenengan to. Lho Gusti to, kembang apa? Wah niki mboten kompake teng mriki niki. Sing siji gawe sanepa, sing siji ora tanggap niki jenenge panggunge rusak nek sarane ngaten iki. Niku pun mboten masuk kalian napa sing dikersake Sinuwun Prabu Ndarawati. Kudune Sinuwun Prabu Ndarawati paring pangandikan Koko Prabu wonten ing kersakaken Sekar Wijaya Kesuma. Sinuwun Mandura terus tanggap sapa wonge? Ngoten lah dek kapan? Lah apa? Niki tegere mboten kangsen saderenge. Benjang malih nek ajeng pentas niku nek pas maem niku kangsenan. Ora sak penake dhewe. Kok Prabu. Dinten Setu kala wingi nek kula masrahaken Sekar to. Oh iya. Wis tak tabur ning ngersaning saryane Kanjeng Rama. Sanes menika Sekar Wijaya Kesuma. Kembang Wijaya Kesuma. Inggih. Nek wis tak sampun caosaken kok Prabu to. Lho, apa iya to? Lho,
Lho tak singgahke ngendi ya? Mengko gek aku lali wae mengko pusaka lho. Lah menika wonten ing badhe ngampil. Sawa? Prabu Darwin menika. Inggih Prabu Lokadenta menika. Arga ngapa? Badhe kinarya tumbal wadal negaring Trebela Suket. Kok Prabu kedah pari wangsulan. Kowe lah wangsulane Kresna. Sri Baladewa Narmat Dewi Nares. Tunareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Diapanon Cinawi Om Ulos Prabu Lokadenta iya panjenengan lek nomor mripatmu yen pancen kowe do tepung karo aku Prabu Baladewa. Wah, dian Prabu Baladewa. Wah, Prabu Baladewa. Nuwun sewu awakipun kok warninipun jambut kados mekaten. Iki bule. Oh, sami kebo cengelmu kuwi. Iki menungsa itu kebo. Oh, Prabu sabar lho. Ya wis ben. Kuwi senengane nggo dolanan wong edan. Aku ki ora tau betah nek dolanan menungsa suarane kaya ngene. Aku tak takon karo kowe gage wangsulan. Kowe mau milih Sekar Jayakusuma ya? Iya. Aku apa? Negari kula Ketaman Pegebluk. Saged waliya nirmala teng Majati Jatawamulya menawi matur nuwun pangapunten kula niku nembe watuk. Watuk kok kelayapan tekan kono-kono. Amargi kula menika dipun sambati dening kawula sak negari Trebela Suket mila kula nadyan watuk kedah sowan wonten negari Ndorowati. Kula wangsuli negari kula kedati mboten kita namung sekedap dipun tenggani Sekar Wijayakusuma. Terus kula nyuwun ngambil jlu. Aku tak takon karo kowe. Aku tepung karo kowe lagi pisan iki. Negaramu wae aku ora ngerti papan perane menyang endi. Nek warnine wujudipun saka Sekar Wijayakusuma, nek aku menehake marang kowe. Terus tok go bali nek negaramu terus lek goleki piye? Jebul nek upama kowe ngapusi karo Baladewa, kembang ora tok balekke, padha karo aku kelangan kembang Wijayakusuma, ngerti? Mulai saiki ngene, ayo aku jaken ning negaramu sik. Aku tak ngerti dalane. Nek sak ngerti dalane aku bali rene kowe melu mrene tak sili kembang. Aku ora bakal luwel. Waduh, dangu menika. Dangu negari kula menika tebih. Negari kula menika tebih sanget. Menawi dipun netang melampah menika udakawis 6 candra nembe tekan. 6 sasi inggih. Ya wis ora apa-apa. Nek kowe gelem ayo tak jak ning negaramu sik. Mengko nek tekan negaramu aku ngerti dalane Sekar Jayakusuma tak paringi ngambil karo kowe dadi nek upama kowe ora balekke mengko kowe tak jupuke kembangku ning negaramu. Lak jenenge adil to kuwi. Jenenge apik to kuwi. Nggih. Nanging kedangun selak telas kawula kula sami pejah Ketaman Pegebluk. Perkara mati kuwi urusanmu. Sing baku aku ngerti omamu dhisik. Waduh, repot iki. Nang ngatus lajeng kula kedang kados pundi? Seranane ming kono kuwi. Kowe entuk gelem apa ora? Ayo tak jak ning negaramu sik. Nek sak ngerti negaramu engko Sekar Wijayakusuma tak paringke kowe. Dadi nek umpama kowe ora balekke aku nusul ning negaramu, engko aku njupuk kembang kuwi. Ngono kuwi. Dangu menika suwe luweh iku dudu perkaraku. Ning sing wigati aku percaya karo kowe. Kowe tak paring nyamping kembang. Nek ora gelem bali sik karo aku ning negaramu, Kaunono Windonono ora bakal tak paring ngambil karo kowe. Lho, nah ngaten. Menawi kula mboten dipun paring ngambil ateges kula wangsul wonten negari kula mboten betul Sekar Wijayakusuma. Kula badhe dipun cacat dening para kawula. Ngopo kok malang krek apa? Kok malang krek apa? Nyuwun pangapunten namung gatel bokong kula. Tak kula wani karo Baladewa mboten. Namung samangke saenipun dipun paringaken sak menika. Nek saiki ku njaluk ora tak paringake. Menawi panjenengan mboten maringake paripaksa kula ngruda paripaksa. Piye? Paripaksa kula ngruda paripaksa. Kowe arep ngruda paripaksa karo Baladewa, iya. Kowe arep mungsuh karo Baladewa. Wis tak ngerti kok ndake Baladewa lho. Iya. Sekedhik-sekedhik sampun ngertos. Aku Narendra ing ora ana sing mani karo Ratu Prabu Baladewa. Negaraku ora tau ketekan mungsuh. Aku ratu sing galak dhewe sak donya. Sapa sing mari karo Baladewa? Siji mesti lara gedhe mesti tekane pati. Arep pengen modal. Arep pengen modal. Ora plentas-plentus kaya wangsulan. Kan meneh modal. Nek arep modal, ayo meksa Baladewa supaya maringake kembang Wijayakusuma. Nek kowe kepengin penak uripmu bali yo, rasa melu-melu perkara iki bali. Menawi kula wangsul, kula badhe dipun suraki dening para kawula. Terus
kalah cacak menang cacak nadyan kedah pecah wonten negari Ndrawati kula kedah ngrebat Sekar Wijaya Kusuma tegese kula badhe rebat sarana peksa bagus tegese kowe ratu sing wani ratu sing kendel ratu sing ora jiring getih wedi mati yen pancen rantang karo Baladewa ayo ning ngendi papane wong ngeter katidayan kowe iso ngalahke Baladewa boyongan Sekar Wijaya Kusuma kula aturi medal Jawi kula tenggo wonten ing Jawi andeni Prabu Baladewa aja nyepelekke Prabu Tarwendra luka denta Sinuwun Ndrawati kula nyuwun pamit ora jane si adik iki ana ratu wis kaya ngene wujudane monggo nuwun sewu pikirane ora ajeg tembunge mencla-mencla rumangsaku ya seneng banget malah kok Prabu tumrap kula malah Nalindra menika saged dados panglipur manah kula mboten badhe seneng dhateng Nalindra menika kala wau malah sak mangke radi lega raos manah kula krana kula aben utawi perembagan kaliyan Nalindra menika kala wau nadyan boten gathuk nanging wonten manah kula ndadosaken bombong tuwin remen wah kuwi senengane kaya ngono aku dhewe wis ora kuat ngampah karo ratu sing sowan yen ratu sing sowan kuwi ratu apik-apik ratu becik ngerti tata krama ngerti unggah-ungguh ngerti basane wong sowan Nalindra seneng-seneng wae aku ngrungokke nek ngrungokke wong kaya ngene iki rasane kaya mangkel apa ora ana menungsa liyane sing sowan negara Ndrawati kok dadi ana menungsa sing kaya ngene sing wani sowan negara Ndrawati wong nyatanipun wontenipun menika wong Jenderal Dayuh kok milih-milih menika ora mboten saged to. Dayuh menika manut sing teka ora kok kudu milih-milih. Dayuh menika werni-werni kok ora. Lha iya. Mandura ya sok kaya ngono kuwi. Ketekan Dayuh, wah ngaso jam 7 esuk nganti tekan jam 1 awan. Rembugan ngalor ngidul entek-entekane ora dadi. Kuwi ya kereng ya ana sing lagi teka sedina wae. Wis langsung disarujuki malah terus ninggal apa-apa. Inggih Koko Prabu. Panjenengan kabeh iki yo dhewe-dhewe inggih ngestaken dawuh. Menawi kula mekaten Koko Prabu, monggo tata-tata tumrip budal wonten negari utawi ing Saptawarga. Yo. Sarengan kalih Kang Rayi Setyaki wonten timbalan. Udawa wonten dawuh. Budal ngampun dose ingsun kondur ngedaton. Kula nuwun parmatal pasilan. Setyaki wonten timbalan. Gawenen tentrem negara Ndrawati undurna Prabu Lokadenta. Iya Prabu Sastra Darwin. Ngestaken dawuh. Aja kaya bocah cilik Dimas Nggarbaruci kawula ngestaken dawuh pamit matal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning Paranggilan. Nggih dampar kencono kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cetri manggung ketanggung Jaka Waloro. Ingkang sami ngambil patraning Prabon nalika semanten tindak nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ngirang penggaling Sang Nata wau. Cumangkah kanggo sesumbar lindhu bumi kuncing kumaludu kundur katup lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara kang kanjuk saking wiyati Tokok wonten dawuh sing bilung wonten dawuh juragan pate wonten walah dalah jebul nggonku bakal nyuwun ngampil wujuding Sekar Wijaya Kusuma
jumbuh lan ngendikane kepundenku Nalindra ing Mantaka Sang Prabu Bumiloka supaya aku iso lembut pustaka wujuding Sekar Wijaya Kusuma. Lah kok jebul ora gampang. Nyatane nalika semana aku entuk wangsulane Nalindra Indrawati ingkang diwakili kadange Werda. Lho. Nalindra Indrawati ingkang diwakili kadange Werda. Ya, pancen bener mengkono. Kadange Werda Nalindra Indrawati, awis Prabu Baladewa ya bandel Patrajaya. Wah, wis malah nyemelangi kok. Ngendikaning Sri Prabu Baladewa pripun? Dina samengko dheweke nganake sayembara perang. Sapa sing cilik gedhe sanga kuwi kadidane Baladewa. Menang boyong Sekar Wijaya Kusuma. Terus sampeyan aku nyagui. Nyagui mungsuh Baladewa. Yo kok. La. Napa sampeyan pun menggalih ingkang lebet to sinuwun? Prabu Baladewa niku Nalindra digdaya sekti kalintang jayaning perang. Bebasan Nalindra Mandura menika pilih tanding boboting yuda. Nek dedeg piatek pancen padha karo sampeyan. Ning wulete kulit, wulet Baladewa, atose balung, atos Baladewa. Digayane digdaya Baladewa. Nek sampeyan teng mriki kok wani nampa penantange Prabu Baladewa niku ateges ana bebayat bebasan sampeyan wis jeleh nyawang gelaring jagat, nyawang eseming rembulan utawa wis umuk nyawane kepengin ngisis metu saka raga ateges sampeyan kepengin tilar donya utawi almarhum Baladewa ampuh niku duwe kekuatan loro, siji Alugara, loro Kyai Nenggala. Niku tamake Gunung Jugruk Segara Asap. Neming sampeyan wah ora monggo puliya. Mesti bakal lebur tumpur tanpa dadi. Tinimbangane aku bali dipateni karo Prabu Bumiloka. Luwung aku mati nang negara Ngamarta malah ora kawanguran dening sapa wae kok. Mula wektu dina iki arep tak jajal ora Baladewa. Yen pancen kirane aku kalah tak sorohake patiku tinimbangane bali ming dicenges sarta dicedha dening kawula sak negara ing Mantaka. Nggih nek wonten kersanipun monggo mawon. Pati wonten timbane ngadhawuh jajal dhisik Wadyabala negara ing Ndrawati. Yen pancen kowe ora iso ngungkuli kadidane wong Ndrawati mundura ingsun pribadi kebakalmu maju nang babaratan meniki ngestaken dawuh nyuwun pamit jero. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora ngono magawe gelar ilawang wong kanthet nyayat beringo sing mulur geni tumpang iki potengen. Sowo takon karo aku Senopati Ndrawati. Raden Setyaki balik wis apa? Patih Jo Patih rumangsa Prajaya abdining Sinuwun Prabu Lokadenta. Ayo endi sing jeneng Prabu Baladewa? Kon ketok ning ngarep aku. Wani nyumbari marang ratu Gustiku. Wis jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Ora sah kok bebangal. Ratumu wae kon teko ning ngareping Setyaki aku keset sirahe. Waduh hebat kemewat. Kaya regem jimat ucapmu parat. Kowe wani ndatus siabang apa apamu. Wani karo Senawati nawamu. Ora minggat buak dadamu ni marganing patimu. Maju jangan lu gatheng sirahmu kowe rumangsa Praja.
sesumber Rindo bumi konceng kumalu Dukundur gatuk Kumembak menyukang kumambang Dosang Wisnu Bathara wah Patih meksa praja mundur mbrangkang tatu arang keranjang awake kudrah getih Patih mundur pancen wong Ndorowati ora kena disangga entheng Prabu Baladewa sak wadya balan ayo jajaran iki loka denta narendra ing Trebana suket legari kati Satria Cendhek Raden Setyaki kowe loka denta dasar Baladewa ayo ndi Prabu Baladewa kuasa nyumbari kowe Prabu Setyaki yen pancen kowe bisa sirnakno kowe iso nyirnake Setyaki kelakon ketemu karo Kanjeng Prabu Mandura Pabu kowe ming sakilan garwane karo Prabu Lokadenta Sasak Timun mungsuh duren rasa bukan gunung tanpa gunung sing dadi nyatane pecah silahmu Pak rasa guneman sing akeh-akeh aku wis ngerti kowe mundur kowe kalah iya Prabu Lokadenta nyatane pun digdaya mila mboten aneh menawi piyambakipun wantun sumbar wonten negari Ngamarta wonten negari Ndorowati kula sumanggaken dhateng paduka Kanjeng Prabu aku ora iso kandha karo kowe to kowe iki senengane wonge gumedhe senengane wonge kepengin neng arep nalika aku mlayu ngoyak karo playune Lokadenta aku mbok cegat ning dalan kok Prabu kula lenggah prayogi Lokadenta kula kembangke mejahi nalika semono aku ngeper marang mubal babaling karep son ning entek-entekane piye entek-entekane piye aku tak takon iya kowe ora ngrampungi gawe Senopati Ndorowati sing jeneng Setyaki ora ngrampungi gawe mungsuh Lokadenta wae kalah iya kula nyuwun pangapunten sesuk meneh ora sadar aku medhe mila trajane dewa Prabu Baladewa dasar Baladewa kowe sing tak andeni wis ketok bola wis ketok karo ngopo Baladewa wis ketok ning karepmu karo ngopo nuhune marang sayembara ingkang mbok ucapake ning jroning datur negari Ndorowati sapa sing cilik gedhe iso ngulka ditaring Baladewa menang boyong Sekar Wijaya Kusuma bagus kowe wong kendel najan kowe jentan peruang najan ora nggo wadyabla nang kowe wani nanteng marang Nata Mantura Prabu Baladewa kowe wani ngleboni sayembara Nata Mantura Prabu Baladewa ayo ning ngene ditutoke kowe apa aku sing tengane pati kene marganing pati ayo ganti ojo kowe yang cakep kowe mati ayo patosan Prabu Aredi boten tong pundi ayo mengo nggih apa kowe sing jenenge Togok iya apa kowe sing jenenge Togok nggih leres kok sampean mriso ujare wong akeh boten nyebutake Togok iki cangkeme sak ember cangkemmu marah patang dim ngono lho
Nggih. Kowe ngetuki ratu Gustimu kae? Nggih. Kon bali. Nun. Kon bali. Kula pun elek-elek. Ning mboten tau digugu. Kula kene wangsul. Ayo ngono gawe wis. Nggih. Gawe wis kono gawe putra. Nggih, ngestakaken dawuh. Ora sing mundur saka negara Indrawati aja kantoso. Gedhe cilik tuane tak babati ning Baladewa. Gawe-gawe negara Indrawati padha karo wani Ranata Majur Prabu Baladewa. Minggat. Minggat to. Minggat to cangkemmu kaya torong ning kono minggat to. Anake sapa iku? Anake sapa ning kene iki? Kowe iki wong tuwa apa bocah? Wong tuwa apa cah cilik? Ora cah cilik. Cah cilik. Cilik. Ora sekolah. Lai. Prei apa? Hari libur nasional. Hari libur nasional. Nggih. Dolan karo kanca-kancamu aja ning kene, engko ndak kena pedhang kesambet. Tumbak kena jempare kowe mati. Nggih. Kono gawe wis lunga. Nggih, ora ndek jangu. Njaluk dit aku. Aku ora nggo dit. Arep tuku apa? Nggo tuku mimi. Cah cilik. Lah. Arep ngombe apa? Teh apa? Kopi? Ait. Lah apa? Cucu. Susu? Susu kirik doyan. Kono mundur kono minggat. Mundur aja melu-melu kowe bayi iki sore kowe. Lho kok brengosen to iki? Iki brengosen to iki? Kowe iki wong tuwa apa bocah? Cilik. Cah iki kok brengosen. Ngapus ya? Aku wong tuwa. Pripun? Wah, edan. Pancen Prabu Baladewa dibya Surastit Kalitang jayane Pak. Pilih tanding bapa ting yuda. Barengipun mundur kok mundur. Nggih. Kresna sinayeng menaken mintanaken Dewi Kramanira kanggo mitraning asta kanggo mitraning astaning asta Koko Prabu nggih negari Ndrawati ya mila dinten samangke doyo-doyo ingkang ngrayi badhe budal dhateng Satwarga. Lho, janjimu piye? Pun ngakang mbok keparengake nderek marang tindake Kyai Prabu Kresna. Koko Prabu mila kula tumunten matur kangge Paduka. Supados sakmangke Koko Prabu tata samapta ing gati sawijining diri. Ya. Monggo. Sampun ngantos Paduka nitih-titihan Mandura nanging nunggal sakrata ingkang ngrayi Ndrawati. Supados sakmangke nggala prapta wonten ing ngukira tawu mapan wonten ing Satwarga. Ngesteni para Pandhawa anggenipun bangun candhi Satwarga. Ya, Kresna ayo nunggal sakrata Kyai Jaladara wae. Monggo Koko Prabu kula dherekaken.